Nduk nyanyoni taman lungguh kabeh, Nduk. Ya. Ora perlu ide kenceng Nduk ya. Ono. Dosa. Nah. Ken. Kan kagem tulung aku malam hari ini. Luar biasa. Hei. Sinden ora tak suwek lambemu tenan malam. Bocah dauraan. Loh, ngono ki jenenge kagum karo sampean. Alah aja omonge. Kagum ya kagum, keplek kok doro. Ya iya. Semua itu ada aturan, ada tatanan. Sampean ki sinden didandani gelungan kon sopan kok bengak-bengok, tepuk tangan. Ayo disurai, maling. Iki ulang tahun ulang Agung tahun. yang luar biasa. Iya. Jarang lho, angel. Piye? Golek dalang telu iso rukun ki angel. Lambemu kok iso rukun. Rukun ki bengi ki prosese ki engkel-engkelan. Aku nggak terima nek sampean berdua terus meletakkan bahasa yang nggak enak untuk para senior dalang Tulungagung. Ini yang menjadi contoh Jawa Timur bahwa keeratan dan sambung silaturahmi yang hebat untuk menjunjung tinggi budaya wayang Indonesia. Kok Remi Sembrono dihormati para dalang-dalang senior dihormati. Piye, Pak? Uripmu ki biyen sing nyangking ya beliau-beliau itu kok. Endi? Saking wo pitik piye kok. Tek ya kancane. Ada Bapak Dalang, paling Sopo? tidak 3 aktor yang sangat fenomenal. Sopo? Kowe melok sopo? Loh, mula aku nih ada bapak-bapak dalang ki. Loh, berarti kowe ra ndek prinsip kowe. Ora ndek prinsip. Ra ndek prinsip. Sing mbek lali bengi ki sapa? Ayo jajal. Lah ya bapak dalang ini. Sapa? Ya salah siji lah. Enek Mas Eko, enek Mas Sun, enek Pak Minto. Ayo, sapa sing mbok lali kowe? Nek loro sing sisih wetan karo kulane gak ketok kereng, tengah lho kuwerenge kaya ngono lho. Saiki ra tek kereng, saiki gampang masuk angin. Tambemu pangapunten Mas Percil, Mas Kluthuk. Nyapa? Saya tuh lak sering nderekke Rama Sun Gondro. Loh, berarti kowe jarang ndereke Pak Minto. Kowe jarang melok Pak Eko. Oh, kowe kok ngomong Wah, jenenge sing liyane lho tak iki yo kerep mbok eloki lho. Oh, jangkrik cangkemmu kowe grupe sapa to kowe? Yes, Ben. Kok malah aku mbok pojokke lho. Aku arep melu kowe ya. Ya. Ade gawe sing anyar. Yo. Ya ta? Ora. Dagelan sing padha ngengkele. Jenenge Tukcil. Tukcil. Apa? Tuk percil. Nah, wongko ora diganti ya. apa? Ciltuk. Ya wis, apa? Yo. Nek kowe pancen wis duwe paugeran ngono aku arep gawe dhewe. Apa? Ya karo sapa? Tiktul. Sapa kuwi? Jo kliti karo jidul. Tak bacok cekelmu kowe. Bangsang. Lah ra nek gak kowe. Sik, ngawur. Pangapunten Mas Dalang, pangapunten. Mas Minto, Mas Sun, Mas Eko. Saya itu paling tidak itu selalu meletakkan bahwa unggah-ungguh tata krama Subasita. Kakean ngomong kritik iki. Bahwa opo? Bene. Sik, saiki ngene. Sampean wong telu kan? Nggih. Nate kalih Mas Minto sering, karo Mas Gondrong sering, kalih Pro sering. Ah. Saiki bertiga ki njajal terokno karaktere perdalang. Mo. Gah. Lek dalang Mas Minto kae Lek dalang Pak Minto kae wibawa. karaktere piye? Wibawa. Masun sopan santun. Ningrat. Lho. Ya coba. Nyantai, Pak. Dalang koyo preman iki lho. Nyantai, Pak, nyantai, Pak. Sik. Padahal Mas Kluthuk. Dalem. Aku nyuwun tulung pragakno kok sampean ndawuhke lek Mas Eko piye iki mau? Preman nomor. Preman jajal lek joget piye Mas Eko? Kok ora perkara jogete, hobine mak ketok, Pak. Apa? Menawi jenengan nuwun sewu. Ha. Hobine jenengan nglumpukne seniman-seniwati untuk berkarya dalam berbudaya. Nggih. Pak Sun nggih ngoten. Gula wentah generasi generasi. muda agar generasi muda dalam berbudaya ini dikenal dalam kancah nasional. Terus. Ya langkol. Hobine Mune kok cangkemmu tak adu pitik. sapa sing adu Kowe ngejelekne ya ngejelekne. Druk. Kowe ngejelekne tapi aja bengi iki. Gak. Ora mung kuwi dadu barang. Ora, iki tenang serius. Cah, rungono tak omongi. Pripun? Urung enak ya dalang adu pitik dicekel polisi. Oh, berarti sabdo pandita ratu lho, Mas. Aku ratu pitik. Mas, panjenengan niku paling mboten sedulur Sinara Wedi wong dene mboten tebih kalih kula kalih Mas Kluthuk.
Kula niku sedumuk bathuk senyari bumi yen dijiwit krasa lara kula nggih mrelu lara. Lho panjenengan niku kali niki rayi kali Kakang lho. Paling mboten lak kula nggih contoh kaya percil kali kanca-kancane. Aku mangkan muni to. Nggih. Omahe kan adu pitik. Nggih. Kok urung tau enek dalang adu pitik dicekel polisi. Aku mek Dak lek aku ora adu pitik. Mas. Mun koleksi. Dadi kula teng riyo niku duwe koleksi pitik, duwe koleksi manuk rawa, cucak ijo. Seneng kula niku ngingu-nginguke Alah, niku seneng. memang tas omong sore mau adu pitik menang no. Mas, sampeyan iki melu sapa to, Mas? Kakang Adi ora klop blas. Gua sing klop kaya iki to, Wong Pak. perkara lekmu koleksi apa manuk? Manuk. Manuk apa? Lho, cucak rawa kula gadah teng riyo. Ngono kok diunggul-unggulne aku ki lho ya duwe koleksi manuk werna-werna. Apa? Manuk bubut. Kok iso? Heeh, anggere sore tak lumpukne takon bubut-bubut. Lah, Wis saiki dikenani wis, Pak. ini Mas Percil, Mas Tutuk. Pangapunten Mas Sun. Wong ngingu manuk itu dosane ra karuan. Piye umpamane? Kowe ro kae tembang kau diburung dalam sangkar kira. Wahai kau burung dalam sangkar. Iya, rungono ora. Nggih ta? Ya, terus Sik piye to Mas lah. Lidik. Lagi. Sungguh Mas Lidik. Mas Lidik. Dalam dia Iki lho, apa? sudah membuktikan. Nggih, nggih. Sudah membuktikan. Nasibmu Wong malah- ngingu manuk kuwi dosane ra umum. Ngrasake marai. Pripun Mas Minto? Ya ngingu manuk kuwi ngrasake mergo dosane ora Lah umum. kok ngomong yo manuk mesti nerudus iki lah. Kono e manuk iso bubut-bubut kok ngomongi kancane lho. Wis Wis, Oke, aja ngomong manuk. nek sampean teko aku nderek sinten, sampean tangklet Ya. kula nderek sinten. Bisa loh. Karena darahnya 3, komediannya yo 3. Ya tapi paling tidak kan di sini kita di tengah-tengah pelengkap. ora pelengkap, Ora Pak. kok harus berat sebelah atau berat sebelah, tapi kita itu di tengah-tengah. Wes. Kaya timbangan kae. Terus Ya sok kalau timbangane ning kiwa, sok kalau timbangane ning wis tengah. kakean anu ki kakean. Aku milih sanu salah situ wis aku. Wah, ora kena dipilih. Kowe cek tik tuk Dal- tak dal- critani. Nyapo? Kowe ora sah. Kok cerita iki masuk koyo guru. Kowe tak critani. Mosok mendino cerita ra waleh. Sejarah Tulungagung. Rungono omongku. Kok cerita apa? Biasa sejarah. Nyapa? Wis ora Cerita apa? Sejarah Tulungagung. Tak ya cok lho iki. Romo lho. Kowe aja lak anu lho. Iki pokoke salah sitok kudu milih wis pokoke intine. Ceko. Ceko. Drotong. Sik enek semritatmu niki. Wis pokoke milih salah sitok. Sik Aku tak melu Pak Minto. Aku melu Pak Minto aku. Aku Pak Eko wis, aku Pak Eko. Aku melu Pak Eko. Aku Pak Sun. aku Mas Minto Aku sopo? Kakak. Aku sing melu Pak Eko. Ora iki ditata tenan. Lho lah iya Pak, Sik, ditonton Mas, kok Mas, ben awake Mas, dhewe mlaku. Aja udur arep melu. Melu sapa kowe? Lho, les pokoke melok bengi iki lho, pokoke intine keadaan ben apik. Aku Aja melok. terus saya-saya. Aku tak melu Masun. Aku melok Pasun aku. Kok melu-melu lho. Iya piye? Ben ae nang kono. Melu Tune dilu. Melu Pak Minto. Cok yo. Mas, ngene Mas, sik ngeten nggih. Kae sapa kae? Iki lho, ya ora. Mosok Main nek ning kabupaten ngene iki lho. Kok mosok enek Satpol PP kena setanting ngene. lah ya Satpol PP cuwili iki saking kakak iki lho sapa? Saya dengarkan dari tadi kok pada ribut. Ya iki lho, Mas. Ya apa kok iso? Nyeprite kene nyapa Kok rono. cepet kene nyapu kok kene iki lho. Iki Satpol PP apa tukang parkir? Ndak. Sik. Wah, yo. Jenenge Renaldo. Awakku ora ngerti. Iki sapa? Bocah kok sapiteng. Iki sapa? Ngelone piye kowe? Sapiteng. Masuk. Harus dihargai lho. Iya, Harus dihargai lho. Iya, iya. Ngelone kaya apa? Sapiteng. Sapiteng gundul. Iki lho kaya jumbleng. Mas. Papunten Mas Gondro, Mas Minto, Mas Iko. Niki lho sing diarani penengah niku ngeten niki. Nggih. Nah, tidak mau ada keributan dan keramaian. Izin. Seperti motonya Bapak Bupati, Tulungagung ki arepe digawe ayem aja nganti enek padudon. Mula sing dijokke Satpol PP dhisik. Betul, lambe niki betul. Taidon iki tenan kok. Malah ngomong-ngomong Wong cakeme tuwek, wong tuwek. cangkem bar dinget barange. Mohon maaf Pak, saya tidak melihat tadi. Betul ini. Nah, Iya. ngono. Cangkemnya ini betul sekali. Iya. Dalam mengomong ini tadi, cangkemnya dia betul. Anu katokmu gegedean mbok miru iki. Masa katok sampai miru. Jane iki katok apa bukus peceng kok mincuk lho iki. Kamu Mas. enggak tahu.
mohon izin karena Nggih. yang punya panggung ini bukan kita, Nggih, nggih, tapi nggih. yang punya panggung Izin. Mas Dalang. Nggih, nggih. Lek omong. Siap salah, Bapak Dalang semuanya. Sing sopan toh. Sik jenengmu lengkap sapa Le? Le. Nama saya perkenalkan. Lho ditampeti lho. Le ngomong Hmm. harus punya visi dan misi. Nah, lah. Ya. Oke. Visi Slogan Tulungagung apa? Visi dan visi napa niki pilihane mergo kepepet to iso. Mboten, marane jenengan ajari slogane Tulungagung. Ayo. Tulungagung sejahtera maju, berakhlak mulia sepanjang masa. Nah, terus slogan untuk Tema malam hari ini. tema malam hari ini. Napa niku temane? Tulungagung bersatu untuk Tulungagung lebih maju. Tepuk tangan untuk Tulungagung. Tulungagung. Tulungagung bersatu Untuk Tulungagung lebih lebih maju. Ayo. Karena dari itu. Nah, itu. Wis rasan dadak nggih basa Indonesia rupamu kaya tangkir ngono kok iso. Wis Desa langsung ngono lho. Jawa. Kamu ndak melihat menghargai saya di sini sebagai keamanan. Kamu nggak Oh lihat. alah, wong keluargamu diraman. Kok kowe lho, utang Bang Mekar lho sampai saiki Nggih, nggih. aman. Ora, Oh, pripun. iya, iya. Ini loh. Jangan melihat jabatannya, Iya. tapi dalam mengadili itu harus kita hormati. Iya, sembarang. Nek jabatane kowe ngerti sing rekoso nek demo sing dijokne dhisik mesti Satpol PP. Lah iki dijokne ngarep dhewe ditendang wong demo mencelat lho iki sakmene kok. Ono ayo. Kamu nggak tahu kesaktian saya. Apa Terus bisa ini, kuwi? timbang awakmu mau do padu, Nggih. do tukaran, milih dalang siji, milih dalang siji, milih dalang siji neh. Terus Wes ngene. gimana? Persoalannya kan ngono kuwi to. Alah perkatoannya. Udah tak bacok ndasmu lho iku malah. Sampean harus bisa memberi solusi. Ah, Mergo solusine piye? Iki sing ning kene sing terlibat ana 3. Nek nganti sampean ora iso ngewe isolasi, Solusi. solusi, nah, kowe iso tak antemi dhewe lho. Pak, ampun, Pak. Ya, coba solusinya apa? Solusine piye? Solusine Hmm. tak gawakno kocokan. Oh, anu apa kocokan. Basamu medeni kocok. Kopyokan. Nah, Kupingmu budek lho. Udah gundulmu cakemuni kocokan. Kocokan. Alah, Koplokan apa kocokan? berarti itu Kene di. Takon. Kowe sing milih aku apa kowe? model arisan. Oh, siap. Awakmu dadi wis sing entuk kuwi yo Yes, kuwi. milike dalang. Oke. Oh, dadi sing menentukan dari iki. Ya. Kon nderekke sinten ngono. Ya. Hmm. Oh, ngono ya, Pak. Spidolmu iki weton ndi lho iki? Iki jane spidol apa curah kuping? Goleke sing apik Yo ngono. ben kuat suwe. Ya. Sing dawa kuwi mesti kuat suwe. Kowe kok nek Mas Minto, saut Mas Minto. Aja suwi iki kok suwi kowe. Kowe dawa kowe. Baleni. Kenapa kok nggawa spidol sing dawa? Sebab e? Sing dawa kuat suwe. Mas Minto. Isine oke. Oh, isine oke. Ya coba. Enggak usah. Langsung Ayo. Amen. Melu sapa? Ini sapa? Jo klitik. Bae joglit iki manut karo percil. Penengah kok. Kudune bengi iki manut keamanan. Iya. Lah rupamu ya sumbu ngengkel ya iso. Iyalah. Bintang cacek Cacek lho kok masak. Coklit. Nah, lho ki kurang kai lho. Nah, Tambahi dem. Jo klitik dawa ora suwe. Ya. Wamu. Coklitik. Ya. Dawa. Lah langsung. jo Kuwi lho, jo klitik tok lho. Jo klitik tok. Ya. Joki. Goblok iki nek ngene iki kurang anu. Meleto jele. Nah, ngono. Ngono. Jaman SD ben nek ngresi nggih idu ngono. Idune Ayo. iki. Itu ya itu. Iya, Pak. Tangane lembar ngulo apa? Ayo. Ngono. Uramu melu sapa? Jo klitik. Data kedua. Ayo langsung. Ya. Apa? Tutuk. Tutup. Bocah jangkrik ginggong kok dinggo. Ayo piye? Ayo. Skenario ning ngene urip manut aja. Siji. Bagong. Lah percil ngono lho. Lah iya percil Bagong. Alah kleru. Joglit iki lho ya kok manut karo bocah. Wis sakas. ngene. Wis sakas mbok ngenek ning tak sikut lambimu. Iki ra iso nek mbok cithik. Meleto, Bos. Ya kuwi totalitas. Nah, ngono. Mosok temen ilang kok mbok remplas. Wes. Yo. Iki apa? Ndi bagus endi? Kene bagus endi? Niki ben adil mungkin nderekke panjenengan. Nggih. Ra yel-yelan. Nah, iya. Ngono. Bocah ya ngono
Aduh tak cekelani ngene lho. Oh, mbok kopi ya wis. Seceplok baku. Baku iki. Lu sapa? Aku. Sampeyan Kakang Adi. Ya. Milih apa? Aku meneng jotos dasmu ya. Iki dadi kene sitok-sitok lho. Iki suwin lho. Kowe layakno. Sini. Wes. Sing entuk ya wis kuwi. Ya wes. Kene diketutne ora? Oh Ya niki iki lho, milih iki lho. Loh, aku tak milih dhewe. Aja. Catet. Baik. Aku yo melu. Emang lu sapa? Kowe lho melu nyapor. wis ya sah lho. Iya. Tulisane iki lho. Sah. Sah. Sah ya. Ijol aku. Sah. Tak baca ndasmu sah. Aku ijol iki. Ora iso. Sah. Wis iki wis Wes iki wis diundi karo Satpol PP lho, sah. Salaman. Gah, ijol. Adil lho iki. Pagah mbok geger karo kuwi aku. wis to, wong iki manut undian. Pak Minto. Kisun Gondrong. Iki lho, Sekar Gadung. diwaca. Laras Kawiryan. Iki lho, Apa? Ki Eko. Aku arep nutuk. Ora sudi awak. Iki apa? Lapor werwana tak samplok pisan. Ora iso. Aku gak. Ijol. Ora iso. Ijol. Ora aku Nyapa bareng dibuka kok ijol. Dik Kuwi ngapa ora milih kena. ora gelem. Ki gandeng wis kabeh cukup. Iki lak sesuai dengan jeneng to. Sesuai dengan Gandeng bekti kula kalih masun, kula gadah tali asih. masyaallah. Kok ya apik men. Tali asih. Cacamne nyepakne sing ndi jere. Dadi iki bektine Aduh. dagelan karo dalan lah. Banyol. Dungure. Apa to, Mas? Iya, Iki Le. karpete kudalan lunyu. Berarti sampean Sik to, iki tak aturke Mas. oh ya atur saya. Pangapunten menika bekti kula kagem panjenengan Mas. Iya le, kene. Dipun- Apa iki sine le? Dipun pirsani rumiyin. Pirsani mawon di anu mawon dipedet mawon mboten apa. Mosok panggah karo konoane aku. Nah, menika guci ingkang wonten lafadzipun Allah. Iya. Dados Iki jimat Mojopaitan ya. kaya sejarah lah. Lebih sejarah. Menika lak cita-cita panjenengan to, Mas. Kepengker nate dawuh letik. Para bapak Nah. binjing kogele mledose guci. Matur suwun. Iki wujud bekti kula kagem panjenengan Mas Iki Gondrong. ning tulisane apa le? Allah menika. Allah. Iki. Sesembahan kita. Iki tetep ingkang Kon utama sregep menika. le manembah Cek, Mas. Gusti Allah. Ngono ki jenenge Berarti- ngajeni karo sesepuh. Nah, awakmu wis kuwi. Iya. Aku yo ngaturne gene Awas, Pakku. awas. Yo. Niki Ya ampun ngono nuwun sewu, kudune Pak. siji-siji. Iki saking kula jenengan Eko Mas. ya apa senengane? Jenengan Tak bika tompo mawon. le. Jenengan bika. Matur suwun. Nggih. Niku. Jenengan bika, Pak. Ngono ki jenenge ngajeni karo Nggih. Mungkin nyambut gawe bendina kok. Sak niku napa? Tulisane napa? Saking Mas Soim Haris, Nggih. santri Kalong. Sebab Alhamdulillah. Pak Minto niku sakniki mboten nate sare, mboten nate tidur, ndak boleh tidur. Ngaji terus. Alhamdulillah. Nata atine, nata batine ben saya maju. Berarti kamu Eko. Aja ngono. Ya. Ya melek, Melek. ning ya sok Turu. turu pas karo ibuke. Tok, turu tapi tipis-tipis. Alhamdulillah. Eko. Ngono ki Dipun jenenge tampi ngajeni. Mas Dipun tampi Gondrong. nggih. Iya. Mugi-mugi Mugi tresnani. mugi-mugi sedaya remen kalih tali asih Masun, menika. niki pitutur. Niki kula kalih jenengan kan nyedhek kalih Gusti Allah. Nah, Dadi santri cita-citane. Kalong. Leres. Jenengan kan berak kalih Gusti Allah. Lek Mas Alhamdulillah. litike apike kaya ngono Mas percaya. Iki engko Mas nutuk saya apik. Diaturke tali asih. Atur. Pak. Aku iki ngoyo apa to? Eko. Lho kowe iki arep paringi Lho, Pak, apa? Lah wis, Pak? awakmu maringi apa gawa apa ora? Pasun mbok paringi cita-citane pengen duwe kuwi ya wis mbok Oke. wae. Pak Minto cita-citane pengen duwe buku kuwi ya mbok Sampun. wae. Berarti setidaknya aku ya kudu nguwahi barang yang berharga sesuai dengan Lah. cita-citane Pak Eko. Bener. Diaturke. Iki ben njaga kahanan sing kepenak. Ben otone iki ben kepenak lho, Pak. Alhamdulillah matur suwun Mas. Siti akeh jenenge wujud. Wujud. Nggih. Wah jenenge Italia, saiki ora usah didelok teko kuisine apa. Alhamdulillah. Ning disyukuri. Apa le? Anggonmu caos pisungsum karo wong tuwa apa le? Jadi kepepet iki aku. Nggih. Ora apa-apa. Wong jenenge anake ora Nek kowe nareng ngono kuwi. Arep digawe apa Ikhlas. tak gawe adik Aku ya. ora adik. nduduhne kritik Tresno karo Masun, Eh. Kocel Tresno karo Masun
Pak karo Minto. Pak Minto. Tangkeme. Nah, iki lho cita-citamu. Turuti. Matur suwun, Nek. Oh, berarti apa? Apa sing dadi karepmu? Karepmu tak pinangkani. Cita-citamu ya kuwi to biyen. Duh. Kowe kok duwe fotoku pas aku lurah to, Nek? Iki pas aku zaman kepala desa mbiyen lho. Iki lak cita-citamu biyen fotomu ki mbok pajang nang kabupaten kene iki to biyen. Kowe mboten jenenge. Kuwi aja kok nggih ban anu Cita-citane jenengan biyen lak pengen fotomu ki ning kantor kabupaten kene. Iki aku wis izin karo Pak Wabub, Kali Pak Bupati. Pak Barudin, Asono. Pak Wabub izin fotone jangan cepet diluk ben diganti niki ya. iki Rumangsamu. Foto bupati to iki. fotoku pas zaman lurah mbiyen Mas iki. Pas Lurah zaman biyen. kepala desa. Alhamdulillah. Umpama aku dadi wakil tenan jadi pasang ning kene. Kemelinti kuwi kowe iki. Dadi dalange kemelinti dadi wakil bupati. Mas Luduk, pangapunten Mas Sun. Piye? Tapi niki enten sing spesial. Nggih. Munggo kula kalih Mas Percil kalih Mas Luduk, Mas Lentem. Kula betake biduan saking Bulgaria. Hungaria. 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 Enek to. Bulgaria. Bulgaria yo enek. Bulgaria Lah, iki yo. minyak. Bulgaria yo enek. Saking- Bulgaria yo enek. Hungaria. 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 Monggo, nyuwun Monggo, monggo. nyuwun. Anu, cobi peloke sak pin peloke, pelok. Lho iki to. Iki sik ki yogane sapa? Ya. Among rasa apa Laras Kawiryan apa? Apa sekali gadung? Oh berarti ki Kidung Laras Hamong. Ya, ya kena, ya kena ngono ya. Kidung laras among. Oh iya bener. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Kidung ki swara laras kuwi wis Ah, titi. Ngemong. Ngomong. Wis bener-bener. Ayo. Kene bareng-bareng. Ayo. Ngunduh layangan. Ya kene. Ya, kosek. Sempat semua. Prik. Bendang awit ngono lho. Dan datar kae ngumpul kalayan Wah, Satpol PP ne picek pian. Gurimu lho blak. mata. Lah wong sindene kok kene kok mbok celuki ngene iki. Rumangsamu demit Tik. napa? Eh. Dalem. Ya, Pak. Ngene. Apa? Sing demone kritik mau sinden kondi. Hungaria. Sinden kondi. Hungaria. Iki duduk bakal sego pecel gleduk gitu. Ngapur. Ngapur itu Mas. Hungaria. Kaya bakal sego pecel gleduk. Sik kurang sithik. Kaya kumpulan Ya, Pak. Sinden kok Hungaria. Iya. Sinden kondi Mas. Hungaria. Hungaria. Ya, Pak. Sinden kok Hungaria. Hungaria, Mas. Dia Hungaria. nyapa kok. Mosok ambune koyo walang sangit gitu. Ngawur. Jajal. Mas Persil cobi. Nuwun sewu Mbak Yu. Nggih, Mas. Menika kalian Pak Minto wonten Aku ki Rosmo wonten. bengi iki sik genahne. Nggih. Aku kan ditelepon. Telepon sapa? Ning ditelepon sapa iki nggak ngerti, Mas. Terus? Kula niki sing dadi pertanyaan bengi iki tak takokne. Pokoke Mbak Liti, sampeyan nek nganggur budal ning pendopo Tulungagung. Nganggur. Mangke seragame ungu. Aku sampai saat ini sing nelpon aku sapa iki urung genah. Dinas Pariwisata Kebudayaan. Duduk. Ana saka tim Saka khusus tim dari khusus. ajudannya Pak Bupati. Pak Ora, Wagub. Mas, ora. Apa acara Wong iki? fotone iki lho anu ndase ra enek awak tok. Foto kok Mboten nggak tak ada. delok Mas WA Eko. iki sapa. Mas Eko, Mas Sun, kapan jawab dhewe wayangan ngene neh, malah penak mek jagong ngerokok. Loh, wayangan ngene nih tahun ngalor. Tahun ngali setahun karo Balurah. Loh, iki lho. Sik kowe iki sing ngebel sapa? Sing ngebel sapa? Kowe melu sapa lho? Bengi iki dalange telu lho. Telu Sing lho. kate ora jelas sing bayar sampean sapa? Pokoke aku Jelas no.
Iya Kalian ada sampean. mas dadi tenan lho. Jenenge telu. Sing ngebel Pak Minto Mas napa Mas Eko? Sudah, jangan Wes. berteman, sudah. Tengkar. Aja Pak, aja mendingan tak ngono geblak ning Jakarta Pak tak ngono. Iki gawanku kau ngaria aja mbok kair. Aku nanti kono Tapi yo jelas no. Aku ning langsung. Ya, Iki melu sapa? Iki melu sapa bengi iki melu Pak Eko Pak Minto apa Mas Gondrong? Tonyonan langsung ngene lho Pak, tonyonan pisan. Ya ampun nang pas aku tonyonan pisan lho. Lin Mas, lek ndak iso ngatasi le, nduk kowe melu Pak Yai. Ayah. Ayah. Yo, ayah. Aku ki benek nderekke anu Pak Minto ki nyeluk ayah. Sapa? Ayah Minto. Rupamu kaya gunung bulu. Wis ayah Minto. Sugeng dalu ayah. Heeh, dalu le, wis Lagi- melu opake, wis aja Lagi melu tumon sapa-sapa. iki aku. Nyapa, Mas? Endah sok sispek ngene iki lho. Udah sok sispek. Kowe lak ro ngerti iki sing arepe dikersake Pak Bupati. Iya. Dinggih percontohan tahu bulat. Mas. Wah, aku ki yo dijunjung. Iya. Angkat apa piye ngono kok iso. Ayo jaluk piye? Mumpung wong tuwa. Maksudnya iki ora dijunjung ngono kuwi. Lah jaluk piye? Maksudnya iki aku ki pamerno ning gone masyarakat Tulungagung. Lho Pak, iki lho. Iki lho Pak, iki lho. Iki lho Pak, iki lho. Mas, ini. Ya ampun, Mas Bluduk, Mas Klitik, Mas Percil. Aku ki kayak reganono ku lho ben masyarakat kene iki 5.000. Lurus. 5.000. Terus 3.000. Pira kowe? Aku murah yang ora nek rambute kok. Wis. Nek Wis rambute gelem murah. ra gelem. 500. Sik, Mas, Besok. interupsi. Nanggapi Instruksi. dawe Mas Klitik. Apa benar yang ndak ada rambutnya ini murah? Gak aku gak ngomong aku. Beda menek kuwi. Sik. Pikirannya aja letek aku nanggapi iki lho. Sik to, lah kaya rene rambute murah napa? Lek renek rambutnya murah kan ngesake to. Mulane lek arep melu nyinden rambutmu tukulno dhisik. kula klentu, Pak. Jajal sing derek sampean sing derek sinten? Sinten? Sing telepon. Lho biasanipun anu nek kula nderekke Pak Minto. Nah, Rene. Lagune apa senenge Pak Minto lah ya ro. Pak Minto ki Sekar Gadung lho. Iya to, Mas? Lagune nom-noman. Lagu milenial anak-anak muda ki Sekar Gadung. Iso kowe? Bisa. Ya ora to, Mas? Bisa. Iso, Mas. Kowe nganti muni ora klokop gundulmu lho. Nyantai. Mas. Ayo coba saya. Iki wis asli mosok arep mbok klokok neh. Setengah loro lho, setengah loro. Sekar Gadung nom-noman. Siap. Iki duwe adik ngene. Kohungaria yo anu. Ki adik. Aku sisi mutah ora seselen kembang sisi. Ki adik. Wong iki kok wong urip ora ndek semangat belas ini apa to, Jan? Kondi iki? Kohungaria kuwi ya. Iki wong hungaria sing ora duwe hunggah-hungguh ya iki. Nyembang apa ya? Nyembang apa? Sekar Gadung. Sekar Gadung. Minor. Bes. Oh, wes. A minor. Minor. Dadi ngerti pentingane nek pas derekke Mas Oh, Minto. iya. Wis biasa to, Mas. Karepku ngene iki lho, sindan iki karepku ngene iki. Dadi setel ngono lho. Keno Cil, keno Cil. Mesti jenggong sih, Pak. Malah Jenggong jenggong. sih. Ngono kuwi kode, Mas. Iya. Kode apa? Ya kode musiknya band standby. Laras. Notasinya biasa. Ya. Nom-noman. Sapiro, Mas? Budek atau budek iki atau banter Mas budek. Cintaku hanya kamu. Asik. Hanya model milenial ngene iki, Mas. Iki jajal piye? Sampeyan krungu ta? Aku sering krungu. Aku sering dino. Pot. Kowe ae aku Bener. Cintaku hanya kamu. Ben urung tau ngerti to, Mas. Pengen krungu aku. Aku mendino pisan. Cintaku hanya kamu. Timbang kalah dhisik. Kuwi lah Pak Minto. Saya milenial. Tembake sing ngono kuwi. Iya, milenial. Romo. Pak Sun tuh gending tuh. Klasik. Ile jeng dalu Romo. Halo, Ma. Romo iki karo aku sayang to, Mas. Padane cah paut ya. Lho. Yo kulino nderekke. Kulino nderekke Klasik. Berarti apa? Klasik.
Petingane apa, Dok? Petingane apa lagu? Pocong. Yo klasik, pocong ketoprak. Ketoprak. Kene maju. Maju rada maju lho, rada maju. Soale sinden cagake Pak Sun ki nek Ya, cagak PLN. Ya bener. Pocong ketoprak, Mas. Kuwi lho, ngilmu kuwi ta. Ya contohnya biasanya kan. Iku. Ya, api. Paham? Ya. Paham ta? Ayo. Ngilmu. Sampe tening, Mas. Iya. Mas Bagong. Iya. Oh Sing iya. penak, Mas. Nyapo. Iku nek enak tak lewek, Mas. Ngilmu. Tak jotos kowe kok. Kok Mas Bagong mbok lewek kuwi arepe tak lewek kok malah. Ayo. Ketoke wis nafsu le. Ngilmu iku kalakone kanthi laku pinter sapa Tak jotos kowe kok. pocong ketoprak Pocong kok tetane kok malah ngono. temenane romo Remenan gundulmu kuwi. Aja nyantai. Kowe gak lolos kowe. Halus ya halus. aku mosok gak oleh melu Lagu pop ya ora pas, lagu TikTok ya ora pas, lagu klasik ya ora pas. Pak Eko. Senengane apa? Pak Iko Iya. nyu Nyusane kancane. Apa Usuma Wardani Lagu apa? Lagu apa? Kowe katanya belasane duluan. Pak Eko itu menerima dari semua kalangan Mas. Iya. Lagune Ngegrab kanan wonge, ayo. Katanya ngisi di sini lho, kowe. Petingane Mas Iko. Apa? Petingane. Apa? Nun sewu Pak Iko Iya. Dari semua ini sing tak anggap lugu iki mek awak. matur nuwun Awak Pak iki seniman sing gak neko-neko. J matur nuwun seksine Pak Iko aku wong lurus Mas Pak Ayo, Eko apa lati lagunya? apal karo dirimu. Nadane apa? minor Lek musik Mas musik Oh, Pak Eko musik berarti. Musik lho. Oh, iya. Lagune apa? apa artinya malam minggu Senengane Pak Eko ya iki. bagi orang yang malam Senin mau ke pesta malam Selasa akhirnya nongkrong malam Rebu apa artinya malam Rebu Iki lagi serius iki. Serius. Kok Pak Eko ngene iki? bagi orang yang malam Kemis Hop. Dok, Tau iki. omong ono. Iki jane iki lagune Pak Eko apa lagune Bang Mekar? Lah kowe kaya blanting Malam minggu sapi. ditake ora enek malam Selasa. Kene. Jotos ta lho kok. Piye rasane? Lha iku bendino. Kene. Penyanyi lek sing pecus. Kowe iso. Kene. Rono. sepurane to Mas Iso nyanyi ya? Iso nyanyi ya, Mas? Kene. Lah iya wis Dok. Iso nyanyi pira? Ora. Lono. Nah iki lho, ngono lho. Aku gak, Pak. Suaraku entek. Iso nyanyi pira? Enggak. Perloro nyanyi tapuk iki. Iya, Kene. Loh. Trombositku mudun, Pak. Iso nyanyi pira? Manut tok. Gak Iso nyanyi pira? gak iso Mas Kok ning kono nyapa to iki? Iya, Pak. Suwun, Pak ya. Kowe mau guyon ae kowe iki yo anu. Wong sing ngesak. Lah kowe nyawa, Pak. Ana kok rene. Aku yo ora iso. Nikan iso nyanyi nikan. Aduh. Mas, ngene Mas, nyuwun tulung. Nggih. Iki dibagi. Nggih. Panjenengan lek nata tembang J. sak pondo kagungane Pak Eko, Nggih. sak pondo kagungane Pak Sun, Nggih. sak pondo kagungane Romo. Jenane ngendikan pun nggih sak konto. Kontol. Sak sisih Mas Eko, sak sisih kok sak konto. Aku muni apa? Sak konto ngono apa? Ponto. Rungokno. Sak pontoe sakmene ngono. Nah, nggih. Iya to. Ya apa cacah ndak sakmene. Yo gak. Gagak. Sapa iki? Iki. Aduh. Anu no, nduk nikan. Nduk niken. Sepotane le. Ya, sepotane aja. Anu pelok. Pelok. Yo. Itu film. Mas. spotipun Pak Eko Gundul pacul kamlelengan nyungki wakul kamlelengan
Mbok karo sing didhawuhi Mas Minto. Pripun? Bilih Mas Minto ki lek gundul regane piro? Mongko lek aku dhewe ki seneng sing gundul kaya Mas Liti. Oh ngono. Masuk Liti. Mas Liti, seneng kamu baji kok. Kayak Mas Liti. Nduk, Cahayu. Nggih. Iki Iya. memeringati HUT Ah. Tulungagung yang ke-820. 820. Doa yang kamu ucapkan untuk keluarga besar kepemerintahan Tulungagung apa Cahyu? Coba. Semoga semakin jaya dan Amin. lestari, semoga Amin. semakin berkembang lebih Amin. maju. Amin. Semoga semakin Jaya. wis Wis, semakin iya, wis. apa maneh? Ya semakin maju. Semakin terarah dan Iya. mensejahterakan masyarakat. Iya. Rukun. Iya berukun, iya berukun. Pak Bupati, Pak Bupati. Apa ti? Kak Sehat. Haji Sunu. Dungake sehat. Buat Pak Bupati juga semoga semakin sehat, Amin. selalu panjang umurnya, Amin, panjang semoga umur. semakin lancar rezekinya Amin. dan semoga awet leh ngomong masyarakat. Pak Wabub, Pak Wabub, Pak Wabub. Pak Wabub juga sama, semoga semakin Amin. adanya. Terus, Ya, pokoknya doa doa terbaik. masyarakat Masyarakat Untuk Tulungagung. masyarakat semoga semakin rukun semuanya, Amin. sejahtera, Pinter, lestari, eh. tambah panjang umur, sehat selalu yang penting. tepuk tangan kagem masyarakat Tulungagung. Dan juga Iya. doa untuk 3 dalang fenomenal iki. Nggih, matur sembah nuwun sangat kagem Romo Sun kalian Bapak Eko, Bapak Minto matur sembah nuwun niken ngapunten sangat derek ajar mugi-mugi bapak-bapak sekalian tansah pinaringan sehat selalu panjang yuswane pun awet lan momong anak Pintere. Sinden ning ngene iki. Karepku yo ngene iki lho Anu sinden. dongamu kanggo Mas Kluthuk, Nduk. Mas Eko. Awake Mas dhewe Kluthuk. lah. Piye, Nduk? Mas Vitamin Kluthuk hari ini. ini. Iya, iya, iya. Mas Ya. Kluthuk. Matur Semoga sembah nuwun Pak Bupati wis memberikan vitamin. Amin. Nah, Iya. vitamin Mas niki dalang 3 ini termasuk untuk vitamin selama kita dalang beberapa Napa, tahun. Mas? Vitamin yo hari ini. Iya. kenapa, Pak? Ini iso nyawang bokonge sinden bo. Kaya pagah kuwi. Anu, masih ngenekane jerone yo ngono. Saya mohon izin, izin. Ya ndak Jenengan niku pun sepuh lho, Pak. Lah, Jenengan niku saged damel panutan, Lah. damel contoh Gini, sedayanipun. kan? Jenengan niku sesepuhe teng Jawa Timur lho, Pak. Nggih ampun ngoten Gini, niku lho, nggih. Apa jenengan niku sampun sepuh lho, Pak. Sik Nduk tak tuturi. Apa lek wong sepuh ndak oleh ndak doyan bokong? Loh, nggih mboten, nggih. Maksudnya nggih nyebut mawon ngoten lho, Pak. Napa nggih tasik mampu. Lho iki malah kapok, kamu kok ditantang. Gini. Niket, Ora bosok, mampu, protol. mampu nyawang bokonge Tak apa jelasin, ora duwe Nduk. bojo ngono lho Lah, maksud kuwi. Tak jelasin Nduk. Sabar, Ken, Lek Pak sabar. Minto ki maaf ya, ini klarifikasi. Lek Pak Minto itu non sewu kalau dari sini ke atas itu memang mbah. Tapi kalau ke sini ke bawah itu mbuh raro. Lah apa sampean ngerti? Apa sampean ngerti kok sing klarifikasi sampean? Tak omong ya Nduk ya. Nenek kok raimu lho. Dadak Ora aku. Wah, aku ngenteni ket mau ning kene lho. Ini apa tapi jotos lho iku. Lah aku ngenteni bingono. sing liyane durung. Kene oleh to kan. Apa sampean ngerti kok sing klarifikasi sampean? Sing ngeteri aku Nduk. Aku lah ya wis ngomong. Ah nyampe iki ya. Ayo padha to. Ayo kita sudah membagi waktu. Oke. Iki saiki wis jam 3 iki wae gara-gara lho iki ngene iki. Ayo nyanyi. Langsung ae Pak gara-gara ae, Pak. ora gawe aturan Ngawur. Wah, aturanmu dhewe kek. Iki wae ket mau kudune wayang jejerit jam 10, malah jam 11 lagi jejer. Aku ngenteni ket mau ning kono lho. Kita aku ket mau apa? Aku wis sabar ngene iki aku sabar. Aku nang ndang metu ngene iki ditone sampean-sampean. Sabar. Aku ngenteni suwe ning kono lagi teh. Kono. Leni, Kono. Ta iso ngomong bocah cilik kuwi. Wis yo Nduk, nyanyi Nduk. nyanyi. Sing penak. Iki soalnya durasi Nduk. Kok iso kasap lho ya raine. Tembangmu apa? Langsung wae yo, Ya. sing jreng-jreng langsung ya. Bokong semok Nduk. Mah. Lah mau. Nduk kan. Dalem, Wis Pak. monggo lek gelar Iki presentasi. sing halus napa sing Ayo kasar? langsung los. Manut dirimu pokoke. Yo. Iki wis dinantikan. Oke. Raine Pak Kluthuk kuwasar. Di. Sudah. Jangan sampai ada keributan. Ampun Pak. Aku napa kan? Apa Sudah, kalian diam dulu semuanya. Diam, orang anak tua-tua diam. Wah, D, Mas, D. Rapok, delokne tuwek. Rau, D. Para anak-anak Diam. Iya. wong tuwek-tuwek menang. Diam, Tuwek-tuwek barang. Wes, saya menang. Ket mau sampean wis matur saya gede aku. Manutoni kan. Diam. Nah, nadane he.
D, Pak. Hah? Oh, dalang ngono iki kopoken aja. Budek kok Pak Minto ya. Kok ngek. Ge iso hehe. Duk. Sapa sing tak pilih antara 1, 2, 3 sapa sing tak pilih. Oke, yuk. Gentenan monggo ya aku. Gentenan. Tapi aku ya. Iki ngesulik gentenan. Monggo aku tapi aku. Rumangsamu pikiran mbok giliran lho kok. Awakmu arep Kowe nyapa? awakmu ora dirambut lho kok iso. Kok lek Aku Satpol PP lho iki. Nduk nyanyone taman lungguh kabeh, Nduk. Ora perlu ide kenceng Nduk ya. Ono. Ken. Kuwi yo ngawur kuwi ya. Kok sapa jlo. Sik mesakne iki mati lho. Koncoku mati. Kayak pedang. Pak helmnya lepas dulu Pak helmnya Pak. Ngawur nih Ken nih. Pas brutune lho. Wah. Kowe iki mbok semaya Semayanan sik. Hitung kok piye? Langsung. Ayo. Ya langsung. Iki ngoten nggih. Mas Sun, Mas Mas Eko, Mas Nito. Nggih. Dados sedaya menika lak lesung jumenglung. Apa niku? Imbalan. Dan dados dalu menika memang sengaja dipun konsep kalian Bapak Bupati Bobo Haji Gatot Sunu memang dibuat pagelaran spektakuler kados dalu menika. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Bupati matur mbak Bapak nuwun. Haji Gatot Dan juga terima kasih warga Masyarakat Tulungagung. Tulungagung sampai Dan- Yamen lho Mas. Dan juga terima kasih. Kuwi kok wis bodho terima kasih apa rumangsamu? Boten. Sing penting kan matur nuwun to Pak. Kok kaya arepe wis ngono. Urung. Oh, urung wis tolos aku. Lolos iki. Iki kok limbuan tak tekani jam 4. Mayang dhewe. Mayang dhewe lho. Lho, jam dulu. Sane sesuk Kamu apa lho? Kok Ini, Mas? Mas. Jam 3 mulai. Iki ndak ana gara-gara, Cih. mulane rada dikatokke sithik. Nggih. Nah, Rene ta kowe. Apa? Rene. Izin ya. Iya. Izin ya. Iya, Pak, iya, Pak. Aku ditimbali karo pawang udan. Kok sepawang udan. Kok iya napa? Gini. Panen yo endah ngene iki kok budaya bareng-bareng ngene iki. Iya. Asik. Nah, iki penting. Sasmito. Sasmito. Nggih. Mula Mas Kluthuk sing ditimbali ngapa sebabe? Sebab itu. Diisi. Oh. Dek kurang bek, berarti dibeki. Ngono. Magnetipun dipun tambahi. Piye? Kan What? Peng, apa dibisiki Masun. Nyapa? Ya Allah. Masya Allah. Oh, ambumu ra kok pengen. Langsung gua ambu sing ndi? Sing mbok ambui sing tengen ki lho sing kiwa. Kene lho. Malah lemel. Dari kuping molaran. Wis ya, kok. sah. Wis ya saya. Ya. Sak. Oke. Ya Paham? wis. Paham? Mau apa? Bu. Mau ngeses tok. Iki apa tekan? Lho kono. Wah, lah kowe iki budak kowe wis diomongi ngono kok iso ora jelas. Apa? Kowe apa mati bisi apa? Kayak bisi apa, Bu? Sik nomor pendengaran enggak jelas. Berarti apa? Awakmu paham Ren? Debat kowe apa? Lho disebul tok. Malah kuwi sampean Mas. Yo mek isis ngono ae. Isis tok. Omong Ya nanti. Liti, ampun, omong. ya ampun. Omong ngono. Nek tak omongi. Yo. Wong iki mbok ya takon Ayo, pendengaran sing apa? tajam. Ketok ya. Piye to wong Yo iki mek no? kuwi tok. Kuwi tok. Pisan pokoke. Apa, Pak? Apa? Apa? Wah, aku yo nek krungu aku. Piye to wong iki? Intinya, Karena- pokoknya malam hari ini adalah hari ulang tahun Tulungagung. Ya. Pokoknya digawe rame. Mergo iki. Loh, Gak mungkin Romo ngomong ngono tok, Sumpah. gak mungkin. Iki kok Mesti Coba. oke. Iki rasiono marang Nggih, kowe. sebuti. Ayo bareng-bareng. Berapa? Bareng wae nggih. Dari 3 kelompok, Ya. kelompok Itu Pak juga Eko, konggone kelompok Pak Minto, Kelompok Lek Mas Maca Minto. Yoga Sore Ya. tadi Nggih. tampil. Diatur. tak juga konggone Masun loro, Pak Minto loro, kok Pak Eko loro. Oke. Oh, oke. siap. Kolaborasi. Niki pundirian iki. Pak Eko loro. Sing tak juga saka Sapa? Dari grup sapa? Loh, Milih. paling tidak nih kan yo 2 lagu dhisik no. Oke, gak milih sik loro. Loro. Ya. Dia Pak ini diundirin, Pak. Monggo jenengan. Karo Mbak Sen.
Jenengan lho Pak milih Telu Mas, telu. Tiga. Apa ngene tak gawekne undian sik neh ya. kesuwen. Mas Eko 3 sinden. 3 perwakilan Rangel dari Iwang sama Puri. Oke, ini dong. Dani. Masuk Gondrong 3. Jeki, Jeki. Karo Oh, Ika. ngek eta. Jeki Sopo, karo Pak? Ika. Sapa? Ika, Ika, Jeki karo sapa? Telu, Pak. Jeki karo Ika Kusuma. Oh iya. 3. Tiga, Pak. Ayo. Tiga. Rangel, Puri. Kurang tegal mau. Ika, Jeki kali Kusuma. Ya. Oke. Wis 6 lho kowe. Karena Mosok. Mas Gondrong loro, Mas Minto telu. Pak Minto, Pak Ah, Minto. dia telu Mas. Pak Minto 3. Pak Minto, monggo Pak Minto, 3. Mas. Sulis. Lilis, Lilis. Bunjung. Kalau kunjung. Nek kuwi kakean wong iki lho dirangkep dadi siji lho. Ringkut dhewe. Aja wis. Ayo Mas, sebutane Mas. Nggih pripun? Sindenku loro, sindene ko loro, sindene Kamito loro. Ojo kokian to ning panggung iki. Cari mau telu. Mun ngeten kula damelke nganu melih. Rasa. Wes, Loro. aku Mas Minto telu masuk di loro. Ya wis. Ayo, langsung. Kaya ngapa ngasak? Ayo. Ngantani Mbak. Aturan Kan? angel tuwa. Ya wong tua-tua angel wisan ya. Mendekati kadang. Sindene mau kurang siji to? Juga. Tak genepi aku apa piye sindene mau? Mboten Pak, mendekati usia tua itu sudah mulai Ayo angel aku Pak. rumangsani lek kene mbah kene mbuh harus macam yang rumangsani. Mbah karo mbuh ya. Heeh. Iya. Ayo maju. Ayo yang sudah ditunjuk. Maju kene, maju. Ya kene. Depan, Dok. Sinden yang ora. Tulung Agung Ayo, Cok. Ayo Cok. Idul. Ayo Cok. Ayo, Cok. Siap. Gerak. Wis. Oke to iki. Pisano, nandal kono telu kene telu ya meri. Dah, kene, dah, kene. Tolong. Ayo. Ayo, Cok. Ya. Ayo tolong. Wes. Iki grup dagelan isih, Nyisih. grup nyanyi ganti nyanyi. Ya iki Mike. Ya kene. Ayo. Enggak ditambahi siji. Tambah siji. Wes. Sampun Pak, sampun nggih. Iki kok lek mbok tambahi siji iki panggunge bak. Ngomong iki ben kene iki recot pentung lho. Angel, Pak. Sudah kita Ayah Minto pancen angel. Ya, gede wis ning kene karo aku, Dik. Ayo, Nduk. Ayah Minto kok marah. Mboten Romo. Tembangnya apa Mas? Tembangnya apa iki? monggo enten Embuh. pamundutan apa? Sembarang ya. Sakarepmu. Oh, Sakarepmu nggih, Pak. nggih. Lagune sakarepmu nggih. Ora apa-apa, Nduk. Pundlu Pandawamu marang aku. Apa kuwi? Sakarepmu to? Mana to lagi? Sakarepmu? Nggih to? Kan. Apa? Maksudnya sakarepmu ki ya mikira dhewe ora dudu sing ngundlap-undlup kuwi. Apa, Mbak? Sampeyan kok tak kei lagu reno-reno ra iso. Iso. Ndang. Kan. Kowe nang tengah to kan tak totone. Nduk. Bro, lagu undlap-undlup. Ora iso. Sudah. Anu wae, Pak. Apa ya? Ayang. Bintang-bintang. Asik. Kuwi Oke. di atas Asik. laut. Ya ki, Nduk. Tapi kuwi iso dike kotak-kotak ra, Pak? Kotak-kotak iso. Ya. Ayo. Oh, Apa lagune kita- Mas anu Dul Sumbang kuwi. Duduk. Apa kita kasih Mas Dul Sumbang. gerigis Oh, iya, gerigis iya, ya? iya, oke. Gerigis. Bintang-bintang karo gerigis. Coba nada D. Lek grige sinden-sinden mburi ya kudu siap lo. Iyalah. Pas saya. Apa kae? Pas payah Pertamina ngesokne awakmu terus ngebok kowe iki. Pas saya apa? Mbuh. Jel. Iya, luar biasa. Nduk niki kan kono, Nduk.
Ya. Mas Sun, Mas Eko, Mas Iya, Mito, petunjuk dari Bapak Bupati dan Bapak Wabub kurang abdol kalau tidak dinyanyikan Tulung Agung Istimewa. Weh, ngoten nggih Mas. Nggih, Dek niki Dan- ben Dan ini tadi kalau saya lihat, Iya. Pak Cel, Siap. Pak Dik, Nggih. penyanyi-penyanyi wanita ini bersama Niken, ini nanti saya bikinkan grup namanya Beautiful Woman. Beautiful woman. Beautiful Apa? Woman. Wanita cantik. Wanita cantik. Iya. Dan kita bertiga nanti kita juga akan membuat grup. Boy. Namanya juga berbahasa Inggris. Ya. Apa ya? Sweet Urin. sweet urin ki apa? Urin ki Apa lo? sweet urin. Sweet Urin. Kowe aja melok. Sweet ki manis, Manis. urin ki kencing. Dadi ada iki kencing manis. Wah, aku ra pengen aku. Pengen kowe dhewe. Oh njaluk penyakit. Nduk, Bapak ngersake Tulung Tulung Agung Istimewa. Istimewa. Walaupun Jogja ini Istimewa lho, judulnya Jogja Istimewa, Iya. cuman ini karena di Tulung Agung, Iya. Tulung Agung Istimewa. Istimewa. Oke. Satu lagu nduk niken. Ya. Mas Percil, Mas Klutuk karo Mas Slentem, Mas Hengki. Awake dhewe nempel ana kamar dikane Mas Sugandrong, Mas Hah? Minto, Mas Eko. Ya. Karena ini juga pakeliran padat. Padat. Mula awake dhewe nyun pamit, nyun Ya. pangapunten. Lah. Tetep melu ndonga bareng-bareng muga-muga Tulung Agung dengan usia yang ke-80. 120. Nah, 820. semakin lebih jaya Jaya. jaya hanjayeng bawono. Yuk, Cok. Tulung Agung Istimewa. Cukup. Sarnaning wong yen luwung petah lopo kurang guling kalinga salat satrika yen ngandika kudu